Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi sholli sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Astaghfirullahaladzim. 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 Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ali baiti ajmain wa sallallahu alaihi wasallam Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu wa latisna wa rami swati tamanhuri wa Muhammad wa fawiyya wa asrari wa khaliqul insan wa jamil muslimin wal simat wal mu'minina wal mu'minat ahya min wa lamul Fatihah. Wa huson sebagai Rosan Imam Ghazali wa Sasi Ahmad Al-Badawi wa huson Misrat wa ahli bait ajmain wa huson Pak Suwandi wa ahli bait ajmain wa huson Pak Kasanto dan guru-guru kita lahumul Fatihah. Wa huson tiang sepuh kali kita lan para leluhur kita saya dumugi Nabi Adam dan Siti Hawa lahumul Fatihah. Wa huson cikal bakal ingkang babat dusun sumber suka desa Sumber Agung lan ingkang babat pekaran griya kita sedaya lahumul Fatihah. Khususon sehat eki amon yang namung jam bayi keluarga kita, nduriya kita, anak putu kita saya dumugi minjang wonten yaumul kiamah. Mugi-mugi dipun dadosaken ahlinipun Gusti Allah, ahli ingkang dipun paringi ridho, rahmat, nikmat hidayah, ahli ingkang dipun paringi rezeki ingkang kathah ingkang melimpah manfaat barokah fi dini wa dunya wal akhirah. Lanal Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Niki ringkesan kitab ingkang jumlahe kathah. Terus kitab niku mboten namung usul makrifat, makdur hidayah, kathah. Akhirnya kalian perjalanan waktu, alhamdulillah niku sampun maringi ijabah saumpami 3 tahun atau 2 tahun dalam waktu 2 bulan sampun cekap. Terus niki intisari teng bismillah sampun kepanggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nerangkan teng bismillah. Rumiyin Kanjeng Nabi dawuh. Intinipun 3 juz niki intisarine dimuat teng Al-Fatihah. Niki Al-Qur'an niki. Lajeng Al-Fatihah 7 ayat ya. Niki intisarine diringkas teng Bismillahirrahmanirrahim. Lajeng Bismillahirrahmanirrahim niki diringkas teng ba. Tujuane mempelajari ba niku napa to? Tujuane niku lek teng Al-Qur'an niku teng innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dadi yang Jawa niku ilmu sampurnaning sangkan paraning dumadi. Sangkane kondi subale ya ning ndi ngoten niku. Terus kita teng donya niki riyen mesti enek
sangkane. Terus awake dhewe sakniki teng donya kudu bali. Terus baline teng pundi? Baline nyasar napa bali teng sangkane. Ya. Lah kita mboten mempelajari bismillahirrahmanirrahim. Niki wayahe bali nggih Gusti Allah namung bali dhateng makhluk. Napa makhluk? Niku enten surga, enten neraka. Surga niki makhluk, neraka nggih makhluk. Lek sing suul khotimah mlebet teng neraka, husnul khotimah mlebet teng surga. Kita mempelajari bismillahirrahmanirrahim. Niku tujuane aja wedi karo makhluk, aja kasengsem kalih makhluk. Wedi kalih makhluk, samare nyemplung neraka piye? Kesesem teng surga, kedemen surga, lali utawa ora ketemu sing duwe surga. Jadi kita ini mempelajari bismillah, jane puncake pengen cedhak Gusti Allah. Nyapa to demen apa? Kedemenen kali makhluk. Rezeki utawa nikmat sing paling nikmati nikmat niku namung kepanggih Gusti Allah, bali ngene Gusti Allah. Saged menampi? Alif. Nggih. Niki lek secara huruf nih, enten ba, enten sin, enten mim. Diharokati bismi. Niki lek dipecah, nggih, lek dipecah. Tapi ulama utawi ngarifin yang ahli hakikat makrifat teng Quran sing ahli sunnah jamaah khususnya NU niku nulis bak mboten ngeten. Tapi ini di dhuwur nih. Napa enten? Bak huruf ngene mboten enten to nggih. Umume bak kan ngeten. Leres to? Tapi tenapa tiang alusuna wal jamaah utawi NU niki nulis kok mesti dhuwur. Nah. Tibaipun malah dilalae kenyataane niki di dhuwurne niki jane niku senes bak tapi alif. Tapi alif. Lajeng alif niki tondo eneke ahadiyah. Ahadiyah niki upama negara niki negarane. Terus sing sak jero negara niku sinten? Sing enten namung Gusti Allah. Keadaane situasine utawa kahanane Gusti Allah niki gaib. Pramila lek gaib niku diterangne niku angel. Akhirnya dikode, dirahasiakne, disamarne. Nulise bak niku didawakne. Kaya-kaya bak tibake alif. Arep diomone alif tibake niku sing kok bak ngoten. Tujuane napa? Tujuane dirahasiakne niku minangka tandha Gusti Allah niku siri, rahasia. Gaib. Diungkapne niku serba angel. Contoh kaya gula legi. Kita ajenge ndelok wujude legi niku kangelan. Pun dunggane malih. Niki enten angin, enten hawa. Jane kita ngrasakne. Nyatane ngambekan niki. Tapi upama ditakoni wujude piye? Lanang napa wedok? Niku mboten kenging. Enek tapi ra nyata. Pramila Gusti Allah niku enten tapi mboten nyata secara akal. Tapi nyata secara rasa. Secara rasa ngakon Gusti Allah enek, tapi dibuktekne liwat akal. Mboten kena. Akhirnya ini didhuwurne. Saged dipun tampi. Nah, jadi ngapo alif kuwi kok disirikne minangka tandha Gusti Allah enek tapi mboten nyata, enek secara rasa, ora nyata secara akal. Lajeng sing diarani Allah niku kathah persyaratan. Salah setunggalipun sing diarani pangeran niku teng ayat kursi Al-Hayyu Al-Qayyum.
Terus Gusti Allah niku kudu urip. Sing diarani pangeran niku kudu urip. Nek mboten urip mboten kenging diarani pangeran. Terus sing diarani pangeran niki kudu enek tanpa diciptakne. Masalah napa? Kok perkara kuwi enek butuhne sing nyiptakne, berarti kan mboten kuwasa. Ora duwe sifat kudrat, ora duwe sifat qadiran. Pramila ada dengan sendiri. Terus pripun? Niku biasanya keterangannya teng mimi. Dadi intinipun Allah niku kudu urip, kudu enek tanpa enek sing nyiptakne. Masalah napa? Awake dhewe lek ora bedah ngeten iki, sami kali manuk menco. Manuk burung beo muni assalamualaikum tapi mboten paham dulu. Dzikir la ilaha illallah, atine Allah tapi ra paham Allah niku sinten. Saged dipun tampi? Pramila kita dzikir Allah niku kudu paham Allah niku sinten. Nanti Allah niku kudu urip, terus kudu jumeneng tanpane sing jumen. Terus Allah niku kudu sejati. Sejatine Allah nggih damel niki. Contoh ngeten. Niki lek memahami ilmu hakikat, jam 12 awan iku enten srengenge. Neng napa? Neng ember, neng latari diparingi ember, diweni ember, jerone ember enek banyu. Embere kabeh 100. Secara akal gitu. Gambare srengenge niku enek 1 siji. Ning jero ember sing enek banyu enek 100 gambar, ning dhuwur enek siji. Secara akal enek 1 siji. Tapi bahasan dirasakne, oh iki gorayang-ayang. Sing enek srengenge. Lah, ayang-ayang kan enek krana dienekne to nggih. Niki ora layak diarani sing sejati. Saged dipun tampi? Dadi kena sing diarani sejati, urip tanpa diuripi, enek tanpa dienek. Kok enek perkara apa wae, urip diuripi, enek dienekne. Ndak layak niku disebut pangeran. Saged dipun tampi? Terus kaping kalih kami tigone niki kudu tunggal. Dalil teng Al-Qur'an Kul huwallahu ahad. Lah. Maksudnya pripun kok kul huwallahu ahad? Mriki kudu tunggal. Kudu ijen, kudu siji. Ndak entuk wilangan pangeran. Pramila tafsirane tunggal niki wujud tunggal, urip tunggal, rasa tunggal. Nah niki. Dadi serba kudu siji. Ndate siji, urip siji, rasane siji. Ndamel musala arsiteke loro geger niki. Semono uga kok pangeran kok punjul saka siji niki geger. Sing siji gawe ngene, munggo iki nek ora cocok dirusak. Utawa sing sitok iso gawe tapi ra iso ngrusak. Nah, geger, lekas gawe dirusak, lekas gawe dirusak. Utawa iki tukang rusak tapi ora iso gawe. Lek ngono berarti pangeran ora maha kuwasa. Pramila pangeran iku kudu tunggal. Sing diarani tunggal, wujud tunggal, urip tunggal, rasa tunggal. Lajeng sing diarani Allah niku pripun? Niki enek zate, enek uripe, enek rasane. Zate Allah diarani zatullah. Uripe Allah diarani nurullah. Rasane Allah niku diarani sirullah. Nggih, sirullah. Terus pami ditakdir nurullah ini apa? Uripe Gusti Allah. Nek sirullah niku napa? Rasane Gusti Allah. Jadi Gusti Allah ya kudu enek zate, ya kudu enek uripe, ya kudu enek rasane. Enek zate tapi ora urip. Niku perbatasan nglegok kali
Kota Blitar. Enten kiwa tengen gedhe patung niku to nggih. Niku mboten kenging diarani pangeran. Dadi awake dhewe niku kudu memahami sing diarani pangeran ngene iki kudu al hayy al qayyum, kudu sejati, kudu tunggal, ya kudu enek zate, kudu enek uripe, kudu enek rasane. Jadi adegan kon paham, oh Gusti Allah niku. Masalahnya nopo? Memahami Gusti Allah niki enten cara telu. Siji lewat sistem kerja. Sistem kerja niku biasane dianggep Asmaul Husna. Allah sing tukang maring rezeki Ar-Razzaq. Gusti Allah tukang nampa tobat At-Tawwab. Tukang ngapura Al-Ghafur. Tukang memberikan cinta kasih mboten bedakne Ar-Rahman. Nah niki. Tapi teng jaba tiyang mempelajari Asmaul Husna niku rumasane pun pol-polan. Hakikate pun puncak. Tapi lek ditinggali niki namung sifat sistem kerja. Oleh ngeten dereng sing sejati. Saged dipun nabi, berarti ini ora pas ngene Allah ya. Terus ping pindhone enten kalane niku teng keadaan. Niki umume tiyang niku teng sifat 20. Sifat 20 niku kados wujud, kitam bakok sampai basiron mutakalliman. Gusti Allah enek. Gusti Allah dhisik tanpa kawitan, akhir tanpa pungkasan, ora padha makhluk, Gusti Allah sing sir, Gusti Allah sing ngerti, sing kuwasa masak piturute. Niki namung enake gitu. Oh, wong kuwi ganteng. Oh, wong kuwi waras. Kan namung sifati kahanan itu nggih. Tapi dereng sing sejati. Baru sing diarani sejati. Allah niku napa? Allah urip enek tanpa dienekne. Gusti Allah kudu sing sejati, ora entuk sing ayang-ayang. Gusti Allah niku kudu tunggal. Gusti Allah niku ya kudu enek zate, enek uripe, enek rasa. Lah niku. Baru niki sing tapi teng Jawi sing paling diterang nih namung sifate kali keadaan. Tapi mboten parang ditentang Allah, sik belajaran mboten parang. Walah ngono wis sombong, mboten parang. Masalahnya enten tahape. Cara pengenalan dengan Gusti Allah ya enek sing kalane liwat apa? Sistem kerjane, keadaane karo sing hakikine. Saged dipun tampi? Lah. Pun. Lajeng Ahadiyah utawi alif niki kahanane diarani la ta'yun. La ta'yun niku piye to? La ta'yun tan kinaya ngopo? La ta'yun niku mboten nyata. Maksudnya piye? Gusti Allah niku gaib. Awake dhewe lek memahami sing gaib ndamel akal niku mboten nyata. Mboten temu. Berarti nek mboten nyatane Gusti Allah niku secara akal, secara ilmiah, secara matematika. Kilo buku dibuka. Oh iya buku. Kan nyata to nggih. Saya bahas makhluk. Angin piye? Padahal angin makhluk, akal mboten mampu. Langkung-langkung diunggah nih. Bahas sing gawe niku pun mboten mampu. Pramila krana ora mampu, hukume lata ya. Akhirnya piye? Pengen cetuk Gusti Allah, pengen cetuk sing gawe, akal ora mampu. Tibake alate lewat rasa. Contoh lek pengen ngerti kuwi legi, sing damel ngukur aja mripat. Aja disawang. Tapi rasane. Semanten pengen Gusti Allah, aja disawang. Niki mboten mampu, raga niki mboten mampu. Saking maha agunge, jalale niku. Akhirnya ndamel rasa. Temriku enten kode etike, lek cetuk Gusti Allah pripun? Insyaallah penutupan niki
bismillah mungkin enten kode etik. Contoh panjenengan sare nek tasik kriyak kriyak niku yang diwastani sare napa dereng? Pun merem mawon, etok-etoke merem. Tangi her. Meneng ya, padahal ngerti gitu. Tapi karena wegah dikongkon utawa wegah diapakne akhirnya etok turun. Sing paling angel iki ngobati loro penyakit etok turu. Dikebuki padahal ngerti tangga turu umumnya tiang tilem dicablek ndang tangi gitu. Tapi nek etok turi, tangi mangga merem. Iki repot iki. Nah. Maksudnya pripun? Panjenengan pengen diarani tilem, sare, turu, kanca ndriya kudu lerem niki. Boten krasa napa-napa. Pramila sowan gane Gusti Allah, kanca ndriya niku kudu lerem. Kok isik kanca ndriya makarya, kanca ndriya sik bekerja, isik ngrasakne, isik ngrungokne, isik rumangsa roh, niku dereng kepanggih niki. Pramila intinipun Gusti Allah niku latakyon mboten nyoto. Tapi sejatine lek diwalik niki. Posisine niki awake dhewe nggih, niki Gusti Allah niki menungso. Niki ndamel akal nggih, ndamel ngakal. Ditingali saking mripat sing enek Gusti Allah napa awake dhewe? Niki secara mripat. Awake dhewe napa Gusti Allah? Sing enek sinten? Sing enek sinten? Sing enek awake dhewe. Niki lek tiyang ateis nggih. Nyapa kok nyembah sing ora enek. Awake dhewe ku lho enek nyembah awake dhewe kan mesti ngono. Berarti kaya Firaun niku nggih to. Gusti Allah enek disembah, nyembah awake dhewe. Dan iki secara akal. Jadi secara akal Gusti Allah ora enek, sing enek menungsone. Tapi lebasan dunggane secara rasa. Kados wau contoh srengenge ember kabeh 100 diwenehi banyu jam 11 awan nenek gambare srenge. Lek didelok kaya-kaya 101 ning dhuwur siji sing ning ngisor 100. Tapi lek dirasakne, sing 100 iki gora ayang-ayang, enggak nyoto, enggak enek. Sing enek sing siji. Lek secara rasa menungso niku mboten enek, sing wujud niku namung Gusti Allah. Pramila kita belajar hakikat ngeten iki akal diselehne. Ndak mampu akal niki. Saged dipun tampi. Nah, pramila jane puncak awake dhewe niki bijing teng Allah niku tujuane napa? 24 jam awake dhewe niku kemutan Gusti Allah. Kemutane pripun? Contoh. Kados panjenengan ket enjing wau sampai ngeten iki gitu. Ambekan ngoten niku. Napa panjenengan tiap detik, menit mlebu metu jenengan emat gitu. Ibuke mboten sios masak gitu. Bapake ra sida ning sawah, lan Tegalan, nggih to. Tapi kenanten pun terbiasa, pun kulino mlebu metu ya mboten dirasakne, nggih to. Lek kagem kita belajaran, pertama ya dirasa-rasani. Lek pun kulino rasa dirasakne, ora maksudnya mboten usah di ematne. Niki ning ati wis otomatis Allah. Jadi senajan to ngulek, umbah-umbah utawa macul ngarit iki pangga otomatis. Jadi adewe muni Allah mboten krasa. Lek ade mboten kenal Allah sing ngeten iki, samare muni Allah tapi mboten paham Allah niku sinten. Padha karo manusia niku. Saged dipun tampi alife bismillah. Saged nggih? Nah, jane gampil nggih. Nah, ini gampil. Awas nggih minggu ngajeng nggih. Oh, insyaallah nggih amin. Jadi alif niki wau la ta'yun. Sakmenika bahas ba. Ba niki tondo eneke wahdah. Wahdah niki negara sing enten Nur Muhammad. Hani ngeten. Gusti Allah ndamel
niku mesti enten ceritane. Percados napa mboten? Percados napa mboten? Ibaratnya panjenengan dahar segol, nggih, maem sego. Ujug-ujug yen sego mungkin apa mboten? Mboten mungkin. Lek mboten tumbas nggih diparingi, lek mboten diparingi nggih masak. Masak mawon iki enten prosese, wonten critane. Nek kalane tuku berase, nek kalian tandurane dhewe dipepe diselipne terus disusi. Maksudnya pripun? Kula ndamel contoh ngeten. Enten tiyang kakung namine Ibu Siti Hawa, enek tiyang putri namine tiyang kakung namine Nabi Adam, tiyang putri namine Ibu Siti Hawa. Mosok langsung Gusti Allah kun fayakun langsung dadi tiyang setri Ibu Siti Hawa? Mboten mungkin. Enten prosese. Ceritane napa? Nabi Adam sare, akhirnya disempali gawakas, diselene sandinge, Gusti Allah dawuh kun fayakun, akhirnya dados Ibu Siti. Berarti kan mboten ujug-ujug. Enten ceritane. Maksudnya pripun? Nah, semono ugi Nur Muhammad. Dadi Gusti Allah ora langsung kun fayakun, dadi mboten. Pramila kenapa kita kudu paham enten Datullah, Nurullah, Sirullah. Niki bahan dasarnya Nur Muhammad. Kok Nur Muhammad iki enek piye ceritane? Kudu paham niki. Nah, umumnya yang ora paham, uripe Gusti Allah diarani napa, diarani apa, mboten ngertos tiyang niku. Saged dipun tampi? Ini ilmiah. Barat ini bunderi Allah. Bunder niki zate, sak jerutne zat niki enten uripe Gusti Allah diarani Nurullah. Terus enek rasane. Ya. Enek zate, enek uripe, enek rasane. Niki sing dhisik niki pundi? Maksudnya sing dhisik gawe Nur Muhammad, sing pengin apa zate, apa uripe, napa rasane. Nah, niki enten kapur. Gitu. Berarti niki enten buku lah. Nah, terus kula nyekel buku niki. Nggih panjenengan sing dhisik sing nyekeli tangan kula, napa urip kula, napa rasa kula. Niki barang lembut nih. Insyaallah lek niki paham. Pengajeng panjenengan penjawi insyaallah ganti panjenengan sing nyebar nih. Dulure, tanggane, kancane jenengan sebagian. Nggih ngeten niki cerita hakikat niki. Nggih panjenengan kula wangsuli. Niki buku. Terus kula mundhut, kula cekel. Kira-kira sing dhisik napane? Sing dhisik awak kula, napa urip kula, napa rasa kula? Uripe. Nggih? Monggo. Saking Ibu perwakilan. Sing dhisik nyekel niki awak kula napa urip napa rasa kula? Ah, rasa. Nah. Jane ngeten. Pertama kali sing paling dhisik niku rasa. Lek rasa mboten sir, niki panggat ngarep. Nggih, jelas satu paket enten date, enek uripe, enek rasane. Tapi upama dilembutne lembut, kira-kira sing dhisik napa? Rasa. Senajan to enek date, enek uripe, tapi rasane ora sir nyekel, ngira bakal kecekel. Masane telu ini setunggal paket. Tapi upama dhisik-dhisik dhisik pundi? Niku rasa. Rasa akhirnya diwujudne sing kanggo mujudne, sing kanggo nglakoni niki uripe kalih ragane. Pramila eneke Nur Muhammad iku krana Gusti Allah sir ngoten mawon, Pak. Saged dipun tampi? Lek Gusti Allah mboten sir, Nur Muhammad mboten wonten. Saged dipun tampi? Dadi kula wangsuli eneke Gusti Allah niki krana Gusti Allah niku sir. Lek Gusti Allah mboten sir, Nur Muhammad mboten enten. Ngeten iki sedanten paham napa enten tasik sing ajenge tanglet? Enek sing ajenge takon napa mboten? Nyuwun ngapunten. Bahasane ya rada alus ya rada kasar titik. Masalahe sing ndelok tiyang kathah nggih. Sak Indonesia nih bakal. Nah, kira-kira nggih, kira-kira mawon.
Kula wau matur sing dhisik niku sire Gusti Allah. Saged dipun napa to nggih? Kula ngomongin ngeten iki wau enek sing janggal napa mboten? Gusti Allah gawe Nur Muhammad krana Gusti Allah sir. Lek Gusti Allah mboten sir, Nur Muhammad mboten enten, mboten enek. Lek Gusti Allah sir, Nur Muhammad enek. Kira-kira enek sing janggal apa mboten pertanyaan iki? Kula ngomong niki lho, kula matur, kula critae janggal mboten? Ah, lek mboten janggal alhamdulillah kula mboten baleni. Lek lek enten sing janggal berarti jenengan ngangen-ngangen saestu ngoten. Ah, tibake ngeten. Gusti Allah iki sugih gitu. Ya nyugihne wis ora butuh napa-napa. Jenenge sir kan butuh to nggih. Nek ora butuh kan mboten sir. Terus tujuane sire Gusti Allah niku napa? Tujuane sire Gusti Allah niku napa? Kan ngoten malen tangkletane kan ngeten nggih, Bu. Wong wis sugih nyapa kok dadak sir ngoten lho. Aku sir mangan krana aku butuh makan kanggo luwe. Aku butuh ngombe krana butuh nggih ngilangi rasa ngelak. Lek aku ora luwe ora mangan, lek aku ora ngelak ora ngombe. Lho Gusti Allah sugih nyapa kok butuh Nur Muhammad lho. Kok butuh karo sing gayane ngoten lho niku. Sugih teng Gusti Allah teng pundi? Lah niki kula mboten saged jawab teng mriki, jawabane mengke matur ngisa nggih. Kersane sing mirsani penasaran. Purun WA nggih. Mboten purun WA kula mengke. Pun. Nah, lajeng prakteke ngeten. Enten dat, enten urip, enten rasa. Niku pertama kali sing memulai niku rasane Gusti Allah. Aku sir. Tapi yang jelas jawabane sir mboten kula terangne. Gusti Allah sir, akhirnya urip niki sing didamel pembuktian sire Gusti Allah. Aku sir gawe meja, lek mboten enten uripe, meja mboten dadi. Pramila uripe Gusti Allah diarani Nurullah. Nurullah iki tumetes dadi lintang Johar. Lintang Johar. Nah, lintang Johar niki dadi Nur Muhammad. Kula wasuli Nurullah uripe Gusti Allah tumetes dadi lintang Johar. Lintang Johar niki dadi Nur Muhammad. Kula wangsul sepindah malih Nurullah uripe Gusti Allah niki tumetes dadi lintang Johar. Lintang Johar dados Nur Muhammad. Saged dipun tampi kula lebet nih. Maksude tumetes niku napa to maksude tumetes? Kula ibaratnya niki senter. Senter niki enek batune gitu. Akhirnya dimpak nih, jet cahayane metu. Nah, cahaya metu niku basane Jawa riyen tumetes. Jadi senter dimpakne akhirnya metu cahayane. Cahaya niki duduk setrume. Tapi cahaya niku metu saka setrum. Gek setrum niki sanes cahaya. Tapi nyatane setrum padha teng jero to nggih. Tapi senajan to setrum niki dudu cahaya niki tapi setrum niki sing ngetokne cahaya. Niki cahayane padhang to nggih. Cahaya padhang kan metune saka listrik. Listrik kali cahaya niki padha napa mboten? Mboten. Tapi listrik saged ngedali cahaya. Saged dipun tampi. Nah, pramila Nurullah niku tumetes niku ngetokne sifat uripe. Senter dimpakne akhirnya metu sifat uripe center. Lah iki mboten ditokne sifat uripe. Niki ora konangan. Jane senter iki enek strume apa ora? Mboten konangan to. Eneke ditok dimpakne jret, enek cahaya, oh tuduh lek senter iki ya urip ya enek setrum. Dadi
Nurullah tuh metes nih maksudnya metu dadi lintang Johar. Logikane Nurullah niki tiang lanang. Tiang lanang akhirnya disempal dadi iga wekas. Iga wekas utawa tulang rusuk niki. Akhirnya tulang rusuk niku disabda karo Gusti Allah dadi Ibu Siti Hawa. Niki damel memahami. Jadi wong lanang disempal iga wekas iki disabda kun fayakun dadi tiang putri Ibu Siti Hawa. Semono uga Nurullah tiang lanang lek mriki Nurullah iga wekas lintang Johar disabda dados Nur Muhammad. Saged dipun tampi? Gampil nggih? Alhamdulillah. Lah, sakwise Nur Muhammad wujud sampurna, Nur Muhammad niku dipanjing neneh teng Nurullah. Dikumpulne dateng Nurullah. Suwine kumpule Nurullah lan Nur Muhammad niki 50.000 tahun. Sakwise 50.000 tahun, akhirnya Gusti Allah dawuh, alastu birobikum. Gusti Allah dawuh, Muhammad, aku pangeranmu kok dudu. Terus Nur Muhammad jawab, bala. Oh nggih, panjenengan pangeranku kula. Terus sakwise ditakoni, niki Nur Muhammad niku sujud ping 5. Sak sujudan suwine 10.000 tahun. Terus sakwise ditakoni sujud 50.000 tahun. Kenapa Nur Muhammad niku sujud? Krana tanda syukur dateng Gusti Allah. Sampun didadosne, sampun dienekne, sampun ciptakne. Nah, semanten ugi tanda syukure awake dhewe niki ya kudu salat, ngoten lho. Kita niki mboten salat, kemlelet, kemlinti, takabur. Wong Kanjeng Nabi Muhammad niku mawon kekasih kita sik salat to nggih. Lah awake dhewe lho jaminan neraka ibarate ngono lho. Kok mboten purun salat? Kemlelet namine. Yang putri kemenyek ibu. Mboten ibu nggih. Kemenyek lah niki. Jadi ya aja kemlehet. Pramila kudu salat. Tandha syukur kita wis didadekne menungso. Ora gelem salat dadi kewan mawon, gitu. Digawe, digedhekne bari dibeleh. Gitu. Purun panjenengan dadi kewan. Kan mboten purun to, tasih penak dadi menungso. Lek sik rumangsa isih sadar dadi menungso, ya kudu saged menampi. Lah, sujud ping gangsal niki niku minangka kode etik salat wajib 5 waktu. Jadi kenapa awake dhewe salat kudu ping 5 subuh, dhuwur, ngasar, magrib, isya? Krana riyen Nur Muhammad iku sujude ping 5. Sujudna mawon iku sujud ping 5 lho iki. Sumpah mriki sujud ping 100 pripun panjenengan? Lekas tilemengan, lah ini iki lho. Saged dipun tampi. Nah niki terus intinipun alif niku nerangne Gusti Allah, ba niku nerangne Nur Muhammad. Sampun setengah jam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala nuril anwar wa silal asrar wa tiyakil ahyar wa miftahi babli yasar sayyidina wa maulana Muhammadil muhtar wa ali adhar wa sahbil ayyar natatani ala malaik dzalib. Rabbana zidna ilman nafi'a warzuqna fahma. Allahumma arzuqna fahma nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma fil lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbana shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi. Al-Fatihah. Akhirul qali ihdinash mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang update.